Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng para siswa, selamat pagi anak-anak muda ingkang soleh solihah. Kados pundi pawartanipun? Bagaimana kabarnya? Bunda Ivan tetunggo mugi-mugi ananda semua dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Anak-anak muda ingkang soleh solihah, dinten menika kita badhe nglampahi kuis pintar. Ananging saderengipun monggo kita tetunggo rumiyin nggih. Setunggal kalih tiga kangge murwakani sinau ing dinten menika monggo kita wiwiti kanthi andedonga. Ndedonga kawiwitan. Maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Cekap matur nuwun. Anak-anak muda ingkang soleh solihah, materi wonten penilaian dinten menika ingkang sepisan inggih menika bab kewan. Ingkang kaping kalih inggih menika bab tembang dolanan lan dolanan tradisional. Bab 3 materinipun inggih menika etungan. Bab kaping sekawan inggih menika unggah-ungguh takon atau tata krama dalam bertanya. Nah, anak-anak muda, saderengipun kita nggarap kuis pintar, monggo kita nembang rumiyin nggih. Sareng-sareng supados langkung semangat. Setunggal kalih tiga. Sumangga para siswa kita sinau malih sedaya materi ingkang sampun disinau supados langkung paham lan uga mangerteni. Monggo kita sinau malih. Oke anak-anak bunda, Bunda Iva berpesan kaping sepisan monggo materinipun dibikak rumiyin diwaos meleh nggih. Kaping kalih anggenipun garap boten sah kesusu, tidak usah terburu-buru, dibaca dengan teliti. Kaping 3 ampun kesupen ndedonga rumiyin, berdoa dulu nggih nak supaya mendapatkan hasil yang terbaik. Amin. Cekap semanten motivasi saking Bunda Iva, mugi-mugi anggenipun garap pinaringan lancar. Monggo kita pungkasi kanthi waosan tahmid nahtatim bilhamdalah. Alhamdulillah. Matur nuwun. Semangat anak-anak muda dalam mengerjakan kuis karena di teladan semua anak itu hebat. Wassalamualaikum